Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakat. Thumma tawallaitum illa qalil wa antum mu'ridun. Wa idh akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la takhrujuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimu lan jumenengno sira kabeh as-salata ing salat wa atu lan nekanono sira kabeh az-zakata ing zakat wa qabiltum mongko nrimo sira zalika ing mongkon-mongkono la ta'buduna illallah a'radtum tegese mengu summa tawallaitum nuli mengu sira kabeh a'radtum tegese mengu sira kabeh anil wafa'i saking nuhoni bihi kelawan dalik fihi iku tetep ing dalem dalik iltifatun utawi noleh anil ghaibati saking wakek ghaibah wal muradulan utai kang den karepake iku aba uhum piro-piro bapake Bani Israel. Jadi ini berkisah agar melaksanakan semua peraturan-peraturan dan syariat Allah. Salah satunya adalah sebuah perjanjian. Bahkan Bani Israel itu dibuat perjanjian oleh Allah, tidak boleh melanggar perjanjian itu. Sebuah perintah dari Allah untuk Bani Israel atau Yahudi. Makanya di sini aqimus salat wa atuz zakat. Berupa aqimus salat. Wis lakonono salat. Wa atuz zakat lan tekanono zakat. Kon ya wis nerimo nang perjanjiane Allah nang awakmu. Wis nerimo. Kon ya wis manduk-manduk, nggih. Tapi ngangge-ngangge ini gak kepanggih. Ngono lho. Fakobiltum zalik konrimo sumatawala itu nuli mengu melanggar jadi gak nepati janji nang perjanjian nang Allah Ta'ala illa qalilun kejebo gedhi sing menepati janjiku hanya sedikit saja orang yang menepati janji wa antum lan hale utawi sira kabeh iku muriduna piro-piro wong sing podo mengu kabeh anhu saking zalik kaaba ikum koyok piro-piro bapak siro kabeh oleh gak nepati janji ku gak anak etok sak dok-dokan ibisan apa sak bapak-bapak podo ingkar janji nang Gusti Allah wa idha khadna mithaqukum la tasfikuna dima'akum wa idha khadna mithaqukum ing janji siro kabeh wakulna lan dawu ingsun la tasfikuna dima'akum la tasfikuna ojo ngileake sira kabeh dima'akum ing pira-pira gete sira kabeh turikuna biqadli ba'dikum kelawan mateni setengah sira kabeh ba'dhon ing setengah kang liya. Salah satu perjanjian yang Allah buat adalah kamu jangan sekali-kali membunuh sesama kalian sendiri. Sesama Yahudi dilarang membunuh. Jadi jangan kamu mengalirkan darah di antara kalian semua. Dan di dalam kitab Taurat itu sudah ada larangan dilarang membunuh sesama Bani Israel. Itu dilarang. Wala tukhrijuna lan ojo ngusir sira kabeh utawa ngetokno sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira min diarikum saking omah sira kabeh la yakhruju tegese aja nundung sapa ba'dukum setengah sira kabeh ba'dhon ing setengah kang liya min darihi saking omahe ba'dhon sum akartum dari perjanjian itu kalian menerima sepakat oh nggih ngoten ta nggih sum akartum nuli nerima sira aiko biltum tegesin rimo siro zalikal misako ing mungkun-mungkunu perjanjian.
Wa antum lan khali utai sirokabe ikuta saduna nekseni sirokabe ala angfusikum ingatasi awak dewi sirokabe. Jadi ini sekedar kisah konflik yang ada di antara Bani Israel dan di antara kalau di sini Yahudi. Yahudi itu banyak, bahkan yang kumpul dengan Kanjeng Nabi ketika di Madinah itu aja ada tiga kelompok, yaitu Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Qainuqa, dan Yahudi Bani Quraidho. Itu sudah ada tiga. Nah, di Madinah sendiri bukan kelompok Yahudi, tapi kelompok orang Arab itu ada dua kelompok yang perseteruannya sebelum Nabi diutus, yaitu Aus dan Khazraj. Nah, dari kelompok besar itu tadi, itu ada kongkolikong, ada sistem politik. Di antara Yahudi tiga tadi, Bani Nadir, Qainuqa, dan Quraidho, itu ada larangan. Di antara Qainuqa itu sudah membaca kitab Tauratnya, di situ mengatakan tidak boleh membunuh sesama orang-orang Yahudi. Kemudian di dalam Bani Quraidho itu juga enggak boleh membunuh sesama orang Yahudi. Itu enggak boleh. Dan itu disepakati, perjanjian dari Allah itu disepakati. Jangan kalian membunuh dari satu rumpun kalian sendiri. Paham kira-kira maksudnya? Ini konflik sangat complicated. Istilahnya itu apa ya, terlalu panjang ketika diceritakan. Kalau kamu ke Madinah, kamu akan tahu bekas daripada Yahudi Qainuqa, Yahudi Quraidho, dan Yahudi Bani Nadir. Itu ada di sana. Ada di sana. Dan kisahnya panjang. Nah, dari situ, ketiga kelompok besar itu tadi, itu saling apa istilahnya, kerjasama dengan dua kelompok orang Arab yang kumpul dengan Kanjeng Nabi, yaitu Aus dan Khazraj. Ruwet kan ceritanya. Dari Bani Qainuqa, Bani Qainuqa itu kerjasama dengan apa itu, katakanlah kaum Aus. Jadi ini kelompok besar Quraidho, ini Qainuqa, iki Bani Nadir. Nah, di satu sisi orang Arab sendiri ada dua kelompok terbesar yang perseteruannya sudah mendarah daging dari dulu. Jadi dari kaum Quraidho ambek Khazraj itu kerjasama. Quraidho itu Yahudi, Khazraj itu orang Arab. Dua kelompok besar, podo besare, iki kerjasama. Barengono Qainuqa Nadir utawa ya Qainuqa Nadir kerjasama ambek Aus. Nah, kalau di depan orang Khazraj atau orang Aus seakan-akan enggak bermusuhan, tapi ada perjanjian di antara dua kabilah tadi. Karena bermusuhan, maka Bani Khazraj kalau mendapati kaum Aus ada yang terbunuh, bangga yang namanya Khazraj, wapok kon. Itu kan musuh bebuyutannya Khazraj. Kalau siapapun, ini perjanjian tersembunyi, dari pihak Khazraj mengatakan, sopo sing mateni nang kaum Aus, tak kaya dia. Dari Aus yang ngono, sopo sing mateni Khazraj, tak kaya dia. Lah, itu kesempatan dari pihak Yahudi. Dari pihak-pihak Yahudi itu membunuh Aus maka dapat hadiah dari Khazraj. Membunuh Khazraj maka mendapat hadiah dari Aus. Dan itu dilarang itu. Pembunuhan antara Quraidho, Qainuqa, dan Nadir itu larangan. Itu enggak boleh, tapi dilanggar. Perjanjian dari Allah itu dilanggar. Itu sangat-sangat komplikatif. Tidak sederhana yang kita dengarkan. Mana ya?
sampai Allah sendiri tangan turun tangan dewe gawe perjanjian. Latas fiku dimaku. Jangan kau membunuh saudara kamu sendiri. Jangan mengeluarkan darah saudara kamu sendiri. Tapi ternyata dilanggar. Terjadi pembunuhan karena akan mendapatkan keuntungan. Lodong lah. Katakanlah mateni wong siji oleh unta loro. Lah lodong lo. Lodong. Wis intine ngene lho. Berkisah itu tadi enggak usah saya kisahkan sedetail mungkin, tapi intine satu. Orang Yahudi di sini melanggar perjanjian yang diberikan oleh Allah. Paham? Itu aja. Yang disuruh rukun malah jadi penceroan kabeh. Jadi enggak rukun, saling membunuh. Suma antum nuli utawi sira kabeh ya haula'i. Mengkono-mengkono Bani Israel taktuluna mateni sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Bikot libak dikum kelawan mateni sebagian sira kabeh bakdon ing sebagian sing liya. Watu khrijuna lan ngusir sira kabeh farikon ing kelompok mingkum saking sira kabeh min diarihim saking omai farik. Omai farikon niku. Tadoharuna ana sing maca tadoharuna. Hale tolong tinulungan kabeh fihi. Iku tetep ing dalam lafadz tadoharun idghamu ta'i utawi ngidghama kita fil asli ing dalam asline. Di idghamna fil dha'i ing dalam dha. Wa fi qira'atin lan ing dalam wacanan liya bitakhfifi kelawan diwaca enteng tadoharuna. Ala hadfiha ing atase buang tak. Tata'awanuna tegese tolong-tulungan sapose sira kabeh. Alaihim ing atase fariqon bil ismi kelawan dosa. Bil maksiati kelawan nglakoni maksiat wal udwani lan permusuhan adzulmi tegese nganiaya. Jadi peraturan dari Allah itu jangan membunuh, jangan mengusir sesamanya. Wa iyatukum lan lamun teko sapa farik ing sira kabeh usara hale dadi tawanan wa fil qiraati lan iku ing dalam wacanan kang liya asra utawi lafat asra maknane tawanan taftuna mongko nebus sira kabeh ing farik wa fi qiraati lan iku ing dalam wacanan liya tufaduhum utawi lafat tufaduhum tungkiduhum tegese nyelametake sira kabeh ing farik minal asri saking tawanan bil mali kelawan bondo au ghairihi utawa liyane mal wa huwa utawi dawu wa iyatukum usara iku mimma saking perkara uhida kang den janjiake apa se ma ilaihi maring Bani Israel wa huwa utawi kelakuan aisyaknu tegese kelakuan iku muharramun den haramake alaikum ing atase sira kabeh apa ikhrajuhum nundung ing farik mutasilun iku mutasilun tetemu wa huwa iku mutasilun tetemu biqaulihi kelawan daune Allah wal jumlatu lan utai jumlahe bainahuma ing dalam lafat loro niku tukhrijuna fariqan ambe wa muharramun alaikum ikhrajuhum iku itiradun apa jumlah muqtarida aikama tegese kaya perkara khurima kang den haramake apa tarkul fidai ninggal tebusan pakanan lan ana apa quraida tu bani quraida kaum quraida iku halafu al ausa ing bani aus wan nadhira lan bani nadhir al khazraja ing khazrat wis keruwet iki aus nadhir khazrat fakana mengko ana apa kullu fariqin saben-saben pantan siji iku yuqatilu merangi sapa kulun ma khulafaihi sartane penggantine utawa apa iku sekutane kulun wa yuharribulan apa diaruhum omai pantan utawa farik wa yukhrijuhum lan nundung sapa kulun ing farik faiza usiru mongko arikalane den mbeku ditawan sapa se kulun utawa farik
mongko nebus kulun ing farik. Wakanulan ono sopo Yahudi, iku iza su'ilu arikalani tentakoni sopo Yahudi. Lima krono opo, tukotilu nahum, mateni siro kabe ing farik, wataftu nahum, lan nebus siro ing farik. Kalu mongkon jawab sopo Yahudi, umirna diperintah sopo ing sun bilfidai kelawan nebus, fayu kalu mongkot dimintikake, opo falimah, dabu falimah. Falima mongko krono opo tukotilunahum merangi sira kabeh ing Yahudi. Fayakuluna mongko padha jawab sapa se Farik utawa pantan hayaan krono isin ing yen to den ino sapa khulafauna persekutuan kita utawa persekutuan kita. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala, afatu minuna bi ba'dil kitab. Wes intine ngene. Alas kok niku, mesti warak gak oleh kok sik pancet mateni. Ya. Saiki gawe bisnis, gawe saling tebusan, cek oleh dhuwit, cek oleh bati. Padahal iku larangan teko Allah Taala. Afatu minuna, apa to mongko. Ngimanake sira kabeh? Bi ba'dil kitab bi kelawan setengah kitab wa huwa utawi ba'dil kitab iku alfida'u tebusan. Watakfuruna lan ngufuri sira kabeh bebak den kelawan setengah kang liya. Kono ku enakmu dhewe ae. Kitab kon buka kon pelajari endi sing enteng kon lakoni, endi sing berat kon tinggal. Masalah larangan pembunuhan kon tinggal. Soale apa? Kon kadung mangkel. Wis gak perlu gak pandang, gak peduli iku perintahe utawa larangane Gusti Allah. Engko ana perintah-perintah. Nok Sabtu kaoleh dolek iwak, pancet dolek iwak. Mari ngono kaoleh poligami, wah busra nentang. Ya ben kaoleh. Jadi peraturan atau larangan dari Allah sing memberatkan dirinya atau kelompoknya iku disingitno. Iku lho maksude. Pokoke intine kisah di sini cuma perseteruan dari beberapa kelompok yang sudah dilarang oleh Allah tapi ternyata dilanggar. Tidak boleh ada pembunuhan, tidak boleh ada pengusiran, wancet. Wa huwa utawi ba'd utawa ba'dene iku iku tarkul qatli ninggal mateni. Sik wancet paten pinatenane. Wal ikhraji lan ninggal nundung. Wal mudahirati lan ninggal tolong tilungan. Jadi maksiatiku malah bekerja sama. Bama jaza uman mongko ora ana utawi piwalese wong yaf'alu kang lakoni sapa seman dalika ing mungkono-mungkono larangan dukur niku mingkum saking sira kabeh iku illa khizyun angin ino hawanun tegese ino wa dzullun lan ino fil hayati dunya ing dalam kuripan dunya. Jika kamu itu semakin melanggar dengan peraturannya Allah, larangannya Allah, maka yang ada bukan keuntungan yang kamu dapat, tapi kehinaan. Ngono ya. Jadi kon melanggar Quran, melanggar Kanjeng Nabi, ya, gak apa-apa. Iku hebate umat Kanjeng Nabi. Ketika kon salah, hukumannya gak saiki, bakale. Paham? Ya. Tapi nek no, kaum Yahudi Bani Israel biyen salah saiki dihukum saiki. Ngono ya, semakin dihinakan oleh Allah Taala, disiksa oleh Allah Taala waktu di dunia itu. Kon muji syukura dadi umat Kanjeng Nabi. Waqot khuzur. Lan teman-teman den inaake sapa Yahudi. Biqatli Quraidatin kelawan mateni Bani Quraidah. Wis diwara gak oleh paten pinatenan malah Bani Quraidah ana sing dipateni. Wanafi nadhiri lan oleh den tundung Bani Nadhir ilasami maring Sam sampai kelompok Bani Nadhir terusir nang negara Sam. Kemudian wadur bil jizyati lan den tarii pajek ya, sangking cek oleh badi ditarii pajek. Wa yaumal kiamati lan ino in dalam dino kiamat.
yuraduna bakal den balekake sapa Yahudi ila asadil azabi maring luwe banget-bangete azab. Bakale kesiksaon usume kabeh akeh sing slamet tapi awakmu tetep disiksa nang Allah Taala krana teko perbuatanmu melanggar nang larangane Gusti Allah. Wa mallahu lan ora ana utahe Allah Taala bighafilin iku bighafilin kelawan zat sing lali amma sange perkara ya'maluna kang padha nglakoni sapa Yahudi beliai watai kelawan nganggo ya watai lan ta ulaika alladzina sarawul hayatad dunya bil akhirah. Demi keuntungan dia lakukan demi agar tetap mendapatkan keuntungan, tetap bayar pajak, tetap nerima bayar pajak. Ulaika utai mungkono-mungkono Yahudi iku alladzina wong akeh istarau kang padha milih sapa Yahudi utawa alladzina alhayata dunya ing kauripan dunya bil akhirati kelawan akhirat. Dadi wong Yahudi iku ana pilihan loro. Kon no nurut nang Allah oleh akhirat swarga, nok melanggar bakal disiksa. Si dipilih mending kesiksa nang akhirat daripada ga oleh badi, ga oleh untung. Lah iku rugi, iya enggak? Lah iku wong Bani Israel, wong Yahudi. Bi an asaruha gambar yento mele sapa alladzina ha ing dunya aliha ngalake ing atase akhirat. Sing dipilih tetep pilih dunyane iki oleh badi. Paham? Percuma milih akhirat kok rugi, ngono jerene. Kaya awakmu saiki lho. Kira-kira lho ya. Dijanjeni ambek wong. Kon tak kaya sambil lihat. Saiki cash. Dengan catatan ojo poso Ramadan. Padahal Gusti Allah wis ngongkon milih awakmu. Nekon poso tak kaya swarga. Kon mikir swarga gak tau ketok kok aku. Lah sak miliar tak ketok. Ini koper aku ru. Kon milih sing ndi? Kon kaya wong Yahudi utawa Bani Israel utawa wong sing iman. Nek wong iman ya poso ae aku. Masih aku dirayu sak M. Rong M, tetep poso aku. Tetap milih akhirat daripada dunia. Iku wong takwa. Tapi nak awakmu iku kelompok wong Yahudi utawa Bani Israel, ya jelas milih 2M. Enak gak poso ya. Iku nak kon gak poso wong gak ono sing janjeni. Rugi kon. Gak ono sing janjeni gak poso ya rugi. Iya apa enggak? Iku rugi. Wong gak ono sing janjeni gak poso. Busrawan-awan gomi. Tolak-tolak ya apa carane? Tepak bojone ngleset to turu. Ya wis. Wis ngono kompor dhewe wis bareng. Tapi ngono, ngoreke ya ati-ati. Njukuk dandange ya ati-ati. Njukuk sebab mudik ya ati-ati. No gak posoan. Cek. Gak. Krono iki poso seje, ana lagune ngudhek. Mangane teh wis ati-ati. Seje, pertama, kon gak poso siji gak ana sing janjeni. Sak miliat kek, ku ngrasakno sak miliat. 1000 gak ana. 1000 sing janjeni gak ana. Nomor loro, manganmu gak tenang. Iya apa enggak? Manganmu gak tenang, tolah-toleh. Kuatir ketok bojo, kuatir ketok anak, tolak. Percuma, lu ngono iki lho, waktu buka melok. Kok gak ngarani, Bu? Aku gak ngarani, cuma nyerita no. Ya toh? Ya sekone iku, dadi percuma. Aduh poso. Walaupun gak ono sing janjeni 1000, 2000 utawa sak miliar 3 miliar, tapi wis kadung janjine Allah Taala engko dinikmatno nang Allah Taala rupa swarga. Iku penting iku wae.
Paham enggak? Fala yukhaffafu mongko ora den entengake anhum sangking Yahudi apa lazabu siksane. Ya gara-gara kon milih dunyo daripada akhirat. Ya akhire fala yukhaffafu anhumul azab. Siksamu bakal di nemeno bakale. Walahum lan ora ana utawi Yahudi iku yun soruna den tulungi sapa aladina. Sapa sing iso nulungi? Nek wis disiksa, ya toh bakale yumna una tegese den cegah sapa se Yahudi minhu saking azab. Sapa sing iso nyegah? Kalau ono. Nek Allah nyiksa pasti kedadean. Walaqad ataina Musal kitaba wa qaffaina min ba'dihi ar-rusul. Walaqad ataina lan nyektine teman-teman paring ingsun Musa ing Nabi Musa Alkitaba ing kitab At-Taurata tegese kitab Taurat wa qaffaina lan ngenut bureni sapa ingsun mimbatihi saking setengahe Musa birrusuli kelawan pira-pira utusan ai atainahum tegese maringi ingsun hum ing rusul ai atainahum tegese maringi sapa ingsun ing rusul ai atba'nahum tegese ngunut bureni ingsun ing rusul rasulan ing utusan fi asai rasulin ing dalam sa'wuse rasul wa ataina lan maringi sapa ingsun Isa ing Nabi Isa ibna Maryam ing ibna Maryam anake Maryam al-bayyinati ing pira-pira mukjizat ayal mukjizati tegese pira-pira mukjizat ka ihya'il mauta kaya nguripake wong sing mati pun. Wallahu alam bisawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja, nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insyaallah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insyaallah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.